Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke Rek, kembali lagi bersama channelku Devi Rezeki Nana Diansari. Oke Rek, di video kali ini aku bakalan eksekusi bareng si dia, bareng mamaku. Lagi aku bakalan, kalau mamaku bakalan gawe bumbu seblak dan sekalian gawe seblak. Oke. Nah, kalian pasti pengen tahu kan keseruanku dino iki karo mamaku opae. Nah, sebelum kalian nonton channelku iki, aja lali nek karo nonton iku di-subscribe, di-like terus di-komen. Oke, Rek. Dan nek delok aja di skip. Oke. Oke pemirsa, iki mamaku nggawe bumbune sik. Mamaku sik ngoncek-ngoncei apa? Lombok, bawang brambang karo kecut. Miri, karo miri. Bumbune apa ya, Mah? Dudono, Mah. Lombok. Bumbune lombok miri. Miri. Kok bumbune seblak iku? Lombok merah, bawang putih. Ya, lombok besar, lombok kecil, miri, bawang merah, bawang putih, kencur. Itu. Wis. Oh, kencur ya. Iku nek awakmu pengen gawe ya sesuai keinginan kalian anune apa? Lomboke pengen biro, itu sesuai keinginan. Bener. Oke sih, tak cukup nonton deh. Iki bentuknya apa nih? Goreng. Saya pemirsa iki videonya. Iki videonya tak cut dulu, nanti nek wis setelah di blender bakalan tak shooting mana. Soalnya iki lan iki kok lek pas di blender sale berisik. Oke. Okay. Berisik. Oke, Rek, iki sebelum di blender digoreng dhisik bumbune, aku mau lali gak ngandani awakmu soalnya aku ya jenenge wong lak punya kelalian sih. Tadi ya, Ci. Bumbune sebelum di blender iku digoreng dhisik supaya apa supaya ben mantul dan sewedep. Oke, saya iki mamaku sing goreng. Sebelum kalian aku namane waktu kalian nonton video iki ojo lali karo di subscribe. Oke. Di subscribe, di like, dan di komen. Oke, di komen bener. Jam sekarang mau goreng apa, Mami? Lombok, miri, ambil. Lombok yang ada gunting ini, kau meledas loh. Jaran, nek latah lo, mama tuh cilek latah, yo mesti kata-kata ini jaran. Aduh lali senjatane tutupe. Anu, kita panci perang gitu dan perang gitu. Sepurane pemirsa iki sawengak iki watuk. Sare ya sing goreng lombok ya ning ngono kuwi sengak. Jangan lupa di follow Instagramku yang ada di sini. Di sini atau kalau enggak ada di sini, oke? Okay? Biar tahu keseharianku, Besti.
alas beda. Colo. Iya, thumbnail ini. Ya, boyo. Si. Ya. Belum. Oke, saatnya aku sing gongso bumbu. Aku bakalan gongso bumbu ini. Oke, bes. Iki gongsone ku api ne kompor iki kudu cuwilik banget. Halo, kayaknya kau ya. Uya. Oh, mbak ya. Oke, guys. Ini sepurane ya, jago keringetan ya. Soalnya emang nang dapur panas. Oke. Uya. Iki aja lali uyah gula nek lho ya. Oh uyah tok. Iya. Ngambil cin. Kabeh iki. Kabeh. Iki mas aku ojo lali. Ini ku gongso butuh tenaga ekstra soalnya yang sing jenenge gongso bumbu ku suwe. Oke, karena apa? Karena bumbunya tuh biar mantul. Jawab ya. Tau no. Semoga kudu bersin. Jangan lupa di subscribe.
di subscribe supaya tombol lonceng wajib dinyalakan. Karena apa? Karena setiap aku bikin konten, kalian tidak akan ketinggalan, bestie. Sekarang yuk, hai bestie. Telantar pemirsa, iki mama iki nak dapur gowo anduk karena panas. Iki pas Surabaya hawane panas iki. Iki ceritane masa apa arep jogging. Gantian aku sing ngomong, ngomso. Jogging nang dapur. Aku sing ngomso. Ini aku tak tahu. Ini ya, Mam. Guys, aku masak. Apa? Wah, semua mesti semua. Pasti ya. Keringatku guys. Oke pemirsa, video tak lanjut kok mana? Cus. Nah. Oke rek, video nih teko kene iki part 1 dhisik, engko bakalan ana lanjutane part 2. Engko part 2 iku bakalan bikin sebelah iki dino iki engko dino iki mau sing part 1. Part 1 nih bikin bumbune dan kok part 2 bikin sebelah. Oke. Pokoknya kalian kuis stay tune terus lah di YouTube-ku, nanti aku bakalan gawe konten selanjutnya. Dan ojo lali, iki aku bakal penutupan di sing part 1. Part 1 iki awakmu ojo lali di-subscribe, di-like, di-komen dan di-share. Terus sing durung subscribe dan di-subscribe dan dinyalakan tombol lonceng atau tombol notifikasi supaya nek pas aku upload konten terbaru kalian tidak akan ketinggalan. Oke, Lesti. Tunggu aja konten mari ini part 2, bakalan bikin konten part 2. Oke. Makasih bestie, makasih semuanya sing wis subscribe channelku dari dulu dan sing wis support channelku dan sing wis support aku. Terima kasih banyak, semoga kalian sehat selalu, panjang umur dan diberi rezeki yang lancar. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.